Aku ngejak kowe seprene iki aku wis meh buyer kok ndasku wisan. Dasmu buyer. Dasmu kuwi. Jelas, ke dasmu buyer. Nek ngelokke sirahku dhewe ndas ora apa-apa. Nek kowe ngelokke aku ki mestaka kok ndas-daske. Lah kowe ngomong das kok. Ora tak kei dit lho esuk-esuk kowe. Ya mestaka kowe. Ah. Mustakamu buyer, ya ora wangon tetep dasmu buyer. Ya wis sakaremu. Bu Lurah kaya apa iki? Bu Lurah ya ndase desa. Kepalane kelurahane. Berarti kan ya ndase kelurahan desa. Kuwi pemimpin, seorang pemimpin. Ngapunten nggih Bu, ngapunten. Seorang pemimpin. Sing iki tepong. Berarti kowe kerep blonjo ning pasar ya? Iya blonjo, masak dhewe ben murah. Oh, ya blonjo iwak-iwak pitik lho barang. Iya iwak pitik. Oh. No jeronan. Nek kon silit jenenge berutu. Nek kuine Ngapa to, Pak? Ora apa-apa to? Mbok ya diperhalus. Perhalus piye ne? Brutu tok rasa nganggo silit. Mboten bareng. Ora entuk. Nggih ngapunten nggih, sedaya mawon. Lah ya ora apa-apa. Lah jenenge kuwi. Ah iya sing tok sebut kan udune wong nggone pitik. Pitik. Ah iya. Sara ora salah to? Ora. Ora. Kewan ra apa-apa to? Ora apa-apa. Wis tau weruh urung kowe kuwi, brutu. Baru tuwes. Disate barang. Wis tau ngilu. Ngilu. Ngira brutu iki tok padhak kira lambemu ora. Oh ya pancen padha ya. Nek mecucu pancene kaya kono. Nek cucu ngene iki.